mendalam kok dhewe ndak diarani wong musyrik. Nah, nek dhewe mbek cara syariat yo karo apa iku nek hanya teka-teki. Tapi nek tak jelasno kan ya ora. Jadi kan nek syariat pedomane Al-Qur'an. Al-Qur'an ijma kias. Ya toh? Nah, Al-Qur'ane di kias ngene ngene dijamak ngene ngene kan kok dunung. Mane kaya mau mas garis besare sing masalah ngene wong urip iki ya mau asale saka banyu koma terus mubo nek sang ibu mulane sampean dikongkon tirakat 33 dina mangan sing ora ana nyawane terus 7 dina jangkep 40 ta iku perkara alam itu mau. Saya gini ya, mau lo anjuro kesadaran itu mau nek setan kuwi kan yo kene ana ngene akal. Nah, akal itu bisa uga darane korin. Akale dhewe iki kan. Dhewe kaya jenengan ijazahane S2. Nggih. Nah, terus sing sitok ijazahane S3. Nah, kok kadang-kadang lu nek secara jar golek salah yang S3 iku ya iso wae ya petuk salah ya. Nah. Lah nek kan yang niku kudu saling menyadari. Mbah, tiang urip niku kan kadang wonten nek bejo terus mbah nggih. Kadang wonten nek sial terus. Lah carane mbah kangge ngatasi kesialan urip niku lampahan nopo mbah? Ku ngene Mas. Nek sampean kepengen takok kuwi insyaallah iku ya contone sing wis iku sing kuat lakune iku ya ya iso jaya terus. Bukan kok aku iki ajak-ajak sampean lho. Nggih. Bahkan kawruh iku ora kena diajakno. Nggih. Sampean kok nek kapan wis gelem lebu ajaran kawruh murti tawas kita tunggal nek ngono iku ana tembung jalal iku agung. Lah sing agung ku apa? Uripe sampean iki diuripi ya kang uripi iku sing dene agung. Nah, agung iku iso nguripi sampean, iso nduduhno nggon kasampurnan, iso nduduhno nggon rejeki, iso nduduhno pandum jaya pandum pati, iso nduduhno. Ha. Kok dalan sikharatul maut. Niki agung iku ngono kuwi. Lah nek kok ngono kena disebut pangeran. Lah nek kaya jenengan nek dene kepengin roh ngono kuwi isane. Isane insyaallah anggere sampean lakune kuat. Ya. Nyata berhasil. Wonten tirakate napa mbah anu? Ana Mas tirakate. Pertama, nggih. Jenengan dahar sing ora ana nyawane 33 dina. Terus jenengan mutih segotok nggih 6 dina. Terus sampean puasa sedina suwengi prai ora turu ora mangan ra ngombe. Iku suwengi mbah niku. Heeh, setelah sampean bar tak wedhar lagek lakon kuwi. Ngono. Mbah, nah manfaate mboten nedo. Niku niku mbah nek mboten ini bernyawa niku napa mbah? Karomae ta. Nggih. Nah, manfaate napa menika? Ngene Mas. Nalikane sang yang widi ku metu mempel kok sang ibu. Nggih. Iku ana dalal ana Minggu, ana Pahing, ana Pon, ana Wage, ana Kliwon, ana Legi. Nah, iku kabeh iku ana semelehe.
paeng pon wage kliwon legi. Ya iki limo iku ana semeleh. Nah, semeleh sine limo iki dadi 33 dina. 33 jumlahe. Nah, 33 iki ulane sampean dikon poso kon sirik. Mangan sing ora ana nyawane iku 33 dina. Nah, terus nakono sampean iki dikongkon. Mutih 6 dina, 7 dina to tekan saya. Iku nakono sampean iki ana jagat alam. Iku akadiyat, wadat, wakidiyat, arwah, ajeksan, insan kamil. Iki sampean iku perlune ben paham alam pitu iki. Nah, itu jumlahnya kan 40. 40 iki. Banyu komo sing temetes kandungane sang ibu iki isine wong kedut lan gumrudut. Nah, jangkep 40 dina lagek diparingi nyawa. Iku diparingi nur. Urip nangono. Ana ono Mas. Antarane 4 wulan, jadi 40 dina sampai 4 wulan itu baru diparingi malaikat papat kanggo njaga keselamatane urip bulan urip sampean. Nah, kono dikeki utek. Nah, utek iki kanggo mikirno. Terus kono di paringi benih iku lanang, iku wedok, iku wandu iku ditentokno nalika bayi umur 4 wulan. Nah, iku terus antara 7 wulan ya sampai alam 7 mau. Nah, ini kok ngono dirujaki. Hadi dirujaki kok ngono sak jerone iku ana cahya akeh 7 warna. Jadi alam 7. Ya langit sak 7. Nah, iku iso sampean nek wis bener-bener kepengin melu pelajar masalah iki, engko tak duduhno dumadine menungsa. Sampai besok balik ya menungso nanti pono apa ya bah menurut saya gue sakit dengan niku dijelaskan garis besar yang mau pun tempat ini menungso dia mau mas pribun dia gue mas garis besar mas nah kalau sing ini tempat ini menungso lagi ya istilahnya lo babakan keislaman ini nih dewi iki gak kata perempet to kanti mendalam kok dewi ndak darane wong musyrik. Nah nek dewi bicara syariat yo oh, kau apa iku nek hanya teka-teki tapi nek tak jelasno kan ya ora. Jadi kan nek syariat pedomane Al-Qur'an. Al-Qur'an ijma kias. Ya toh? Nah, Al-Qur'an di kias ngene dijamak ngene kan kok dunung. Mane kaya mau mas garis besare sing masalah ngene wong urip iki ya mau asale saka banyu koma terus mbo ana sang ibu terus mulane sampean dikongkon terangkat 33 dina mangan sing ora ana nyawane terus 7 dina jangkep 40 ta ha iku perkara alam. Alam itu mau. Nah, jangkep 40. Kenapa kok 40? Nah, jenengan iku nalikane kumo tumetes sesang ibu kumo suwene 40 hari iku lagek diparingi urip. Mulane jenengan nek bojone iku wis bobot, nah antarane 40 dina aku wis lebih 40 dina aja diobati Mas. Iku padha karo mateni nyawa wis kan. Nggih. Heeh, dadi jare wae nek nek mencene kudu ngobati sak durunge. Ya istilah lagi saulan to. Ha iku diobati. Nek wis lebih teko 40 dina aja. Sale ku wis nggawa efek. Mbah kados tiyang niku nek sampun kapundhut Mbah. Iku sedoyo niku saged manitis napa mboten, Pak?
Manitis iku enak mas. Siji. Angele wong kan ngono mas ya. Lah tak balene YouTube dhisik kan ngene. Yen sira iku pedhate nyawa. Liwat cangkem. Ana cahya ireng. Nah. Iku kedadeane saka kulit lan daging. Ulu lan kulit. Nah. Iku nek mati plus ana ono iku dumunung mung jagat etan. Maksude pripun Mbah niku? Nyawane iki dumunung mung jagat etan. Nah, nek dadi kewan, nek terus mung kewan-kewan gegremetan, kaya ula, kaya ular ngono kuwi. Iki nek matine iku kesasar. Bukan kok nitis. Nah, nek nitis. Nah, ana pelajarane iku sing diarani kan manusuk manjilmo, mandilmo, manitis. Manitis ya. Manunggal. Lah nek manitis iki nitis kok menungso maneh ngene. Iku kepengin dandani uripe. Baru lagi iso manunggal. Lah nek manunggal iki iki mau nek cara syariate wahdaniyat, nek cara ngajine rada bali marang mula-mulanira. Aja nunggal marang sedatine. Mbah, nah ciri-cirine tiyang nek saged manitis ngonten niku pripun, Mbah? Jenengan ngendika kan wonten manjilmo, manusup nggih. Napa Mas tunggale wae dewe? Manjilmo, manusup, manitis, manunggal. Terus ciri-ciri ini Mbah, tiang nek saged manitis malih niku pripun, Mbah? Wong iso iso manitis iku sing iso didelok iku sing dititisi. Nah, sing dititisi iku biasane ana tandha ireng. Ya toh. Ah, darane toh. Nah, ana tandha ireng iku. Oh, titisane iki. Nah, iku kan nek sing mati dhewe kan urung roh nitis iki-iki ngono urung iso, urung roh wonge. Tapi nek ngipi, nah, ngipi ku kan ya iso tenan iso ora. Deloki jalu mangan iki ngono kan. Bebe ketitisan iki anakmu. Tapi ya durung tentu, tapi kadang-kadang takdire ya ana sing ngene. Nek urung urung balik ya. Mara dolarene wane kok. Dadakan bapakku sing nitis. Nah. Ki omahku gak anu lek ku gawe. Nah. Kan takdire kok. Ora masuk akal kok omah iso ya omah. Iki lek ku gawe gak anu iki. Nah, kadang yo orang tepak kadang ora. Bare kan kok iki tekune kayu kok ndi ya. Oh gak anu kok kok kene kene ngono. Iku nek sing sing dititisi. Mbah, berarti manitis manitis kali manusup niku benten, Mbah? Beda, Mas. Benten itu pundi, Mbah? Nek manusup iki nusup ini wit gede. Nah, terus kadang kudu ana wong keranjingan. Ah, ayo ya. Muga dhek kesusupan. Iki ngono iku jenenge. Terus nek manjil mau aman tau toh. Duwe wedhus iki kaya denger karepe wong. Hei. Waro. Nah, terus kadang wae pitik napa iku denger. Hei, aja tek pangan iki ngono. Kaya ora nyoto. Angger pinjuk masih sampean ngene. Hei. Lah iku kan ana ngono. Iku nek sing manjilmo. Lane manusuk, mandilmo, manitis, dan manunggal.
Nah, iku ana tandha tengere nek wong kuwi matine iku mayite ya. Nggih. Mayite ku matane sing mlorok terus ngeloh. Nggih. Berarti wong kuwi manitis. Berarti intine bakal manitis ngoten Mbak Nobi. Ah, manitis. Terus dak kupinge niku ndrewer metu banyune. Berarti wongku manusuk. Dadak cangkeme sing Allah. Wis kali ndelmo. Ya mbah pas didelmane kono, arene kok irunge sing metu. Lah iku napa niku bakale manunggal. Nggih, berarti niku sedaya wonten ciri khasnya bewak. Ono ciri khas mulane ono nglayung tinggal kene nglayate dibuka. Ganteng.